Tragis buruh tani nok Kabupaten Tuban mati sakbare kesamber bledek. Kedadian ngenes kuwi kedadian pas korban ape mulih teko sawah. Jasate korban akhirnya digawa mulih karo warga gawe krondo mayit. Nasib tragis nibani Imam Solihin 31 tahun warga desa Kablukan, Kecamatan Bangilan, Kabupaten Tuban, Rebu sore. Korban mati sakbare kesamber bledek nok sawah desa Sakpanggon. Kedadian ngenes iki awalnya pas korban karo loro koncone ngresiki sawah wayah musim tandur. Awan sing sadurunge padang moro-moro ganti mendung peteng dibarengi udan deres. Akhirnya korban karo koncone langsung mulai. Tapi pas ning tengah dalan korban sing keri karo koncone malah disamber bledek. Ngeroy kedadian kuwi loro koncone sing adohe sak kilometer teko panggonane korban langsung mlayu mastekno keadaane korban. Ngenes nyawa Imam Solihin sing kerja dadi buruh tani iki wis ora iso ditulungi. Akhire kancane korban njaluk tulung warga gawe gawa mulih. Ngeruwi adulan teko warga, anggota Polsek Bangilan langsung nekani omahe korban gawe ndelok keadaane jenazah korban. Kedadian iki dadi pembelajaran kanggo awak dhewe kabeh ben luwih ati-ati pas wayah udan, apa maneh pas musim udan. Siki Muhammad, Arangga Kakak, JTV.